Sudah sawetawis pares. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihah wa bi dzikrihi tatanazzalur rahmat wal barakat. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyat sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wal karamat. Amma ba'd. Dumateng para kiai sedaya Akdok P4SK cabang Banjarnegara sedaya ingkang kawula muliaken, kawula takdimi langkung-langkung sedaya pengurus P4SK cabang Banjarnegara, wabil khusus ketua beliau Bapak Kiai Mudrik sedaya ingkang tansah kawula dhereki kan kawula muliaken. Ugi Sohibul wilayah panjenenganipun Bapak Kiai sinten niki? Izzuddin, Bapak Kiai Izzuddin ingkang kawula muliaken, mugi-mugi kanthi kerawuhan Akdok pengurus P4SK wonten ing panggenanipun ndadosaken tambahipun barokah manfaat dunyan wa ukhron. Amin. Lan ugi kula nembe ningali mobile panjenenganipun Dewan Penasehat Gus Wahid Jumali selaku Wakil Bupati Banjarnegara. Alhamdulillah rawuh sedaya ingkang kawula muliaken kawula hormati. Alhamdulillah saged pinanggihan malih wonten ing selapanan P4SK cabang Banjarnegara dinten Setupon. Ning kok niki kula nunggu teng perjalanan postingan acara kok mboten malah sing posting niku Pak Mudrik OTW lho, meh jam 11 nembe OTW nggih sami kalih kula. Kula niku paling tebih ujung lor tekan ujung kidul kulon. Alhamdulillah dugi mriki. Ning kok ketinggali niki radi sepi padahal ada agenda mangke terusipun badhe ziarah ngoten. Mugi-mugi nggih kita sedaya pinaringan istiqomah barokah manfaat. Amin. Para rawuh ingkang kawula muliaken, terus kemawon niki wekdal sampun siang kita terasakan pembacaan kitab Minahus Saniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Tambihun utawi iku ana pepiling. Yambahi nggih dugi niku nggih. Yambahi prayoga liman kate wong sakula kang abot alaihi ing atase man apa qiyamul laili jumeneng ibadah wengi wa tarodafalan nuli-nuli tarodofane berturut-turut alaihi ing atase man apa al-kasalu aras-arasen yang bagi apa ayah tisha yento niti-niti taftis niku menyelidiki sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Nah niki nggih jelas-jelas kita niku introspeksi diri. Keranten niki mboten saged menilai tiyang sanes.
kagem kita-kita sing kraos abot nek Qiyamul Lail jumeneng ibadah dalu kok abot, padahal nek tangi ajeng nonton final bal-balan nembe timnas mawon niku nggih pun wantun tangi saged tangi, tapi nek ajeng Qiyamul Lail niku kok abot. Kok nggih aras-arasen, mboten ming abot tok, aras-arasen niku ken niti-niti, ken menyelidiki teng pribadi masing-masing. Farubama yakunu mongko terkadang ono apa dalika mengkono sakel abot rasa abot iku min wukuin saking sebab tumiba fil ma'asi ing dalam pira-pira maksiat al batinati kang bangsa batin, karyain kaya riya wa kibrin lan gumedhe wa ujbin lan ujub bangga diri, wahidin lan dendam pengunek-unek Allah, wa hasadin hasud drengki, wa makrin lan nyantu poyo tipu daya, wa hubbi mahmadatin lan demen pemuji, wa dunya lan demen dunya, wa ghairi dzalik. Nah niku kan niki sing dadosaken abot Qiyamul Lail niku mungkin saking tumiba teng maksiat batinah. Nah niki maksiat batinah utawi penyakit ati kita kadang niku mboten open anggenipun ngobati. Tapi nek penyakit dohir ngaten sirai ngelu ngaten balunge pegel niku nggih pun langsung rumah sakit ngaten langsung puskesmas mados obat periksan. Tapi nek sing gerah batine atine niku nggih kadang anteng-anteng mawon. Lah niku ma'asil batinah niku nggih termasuk penyakit ati. Karyain kibrin, nah niki riya. Kadang saniki mawon niku ngibadah niku ngangge nafsu, ngoten ngangge nafsu. Nah niki nggih kadang napa lintune sengsara kenang musibah niku lintune malah nggih kesempatan unjuk gigi riya ngoten posting bantuan survei dan lain sebagainya. Alhamdulillah P4 SK nggih niku ikhlas sanget mboten nderek wingenane pun di raos-raos wonten raosan teng Situkung nggih mboten. Tapi organisasi napa mawon nggih terus menuju teng lokasi beto bantuan. Nah niku nggih nunjukkan kita punya organisasi, kita punya kepedulian. Niku nggih duka padahal sing do ngumpulake dana niku mungkin banget ikhlase. Kibrin, sempun niku penyakit ati sedaya kula jenengan kon meneliti mungkin niku wonten. Kados mahmad, hubbi mahmadatin seneng dipuji, hubbi dunya seneng donya. Niku kabeh nggih iki seneng donya. Ning nggih sing dimaksud seneng donya napa zuhud ngaten niku kula jenengan nggih butuh kalih donya. Ning nggih mboten ngantos nglalekake urusane akhirat. Ngoten. Aten-aten.
kula terasaken Bismillahirrahmanirrahim. Menawi sampun dipun teliti wonten pribadinipun masing-masing kok wonten perkawis-perkawis ngaten fayubadir ila taubati. Fayubadir mongko age-ageo sira ila taubati maring fayubadir mongko age-ageo sapa man ila taubati maring taubah min misli dzalika sing sepadane mengkono-mono riya ilahirihi. Nek ternyata wonten penyakit-penyakit ati niku, maksiat-maksiat batin niku wonten ndang-ndang tobat. Ngoten. Mulane Imam Syafi'i niku ditangleti perkawis napa sing wajib terus napa sing langkung wajib. Dijawab sing wajib niku taubat anil ma'asi. Tobat saking maksiat niku wajib. Ning sing lewih wajib niku ninggal dosa. Ninggal dosa niku langkung wajib. Nek tobaté ming wajib. Keranten napa nek pun ninggal dosa nggih mboten perlu tobat. Keranten tobat niku amargi saking nglampahi dosa. Lah nek niku pun mboten wonten, mboten perlu tobat ngoten. Wa ilah, tapi ternyata nek mikir riya nggih mboten, kibir mboten, ujub mboten ngoten. Ternyata mboten wonten kok tasih abot mawon. Wa ila fa'alal umuri mongko wa ila fa'ala mongko agawe sapa man al umura ing pira-pira perkara al mukaffirata kang nglebur alidzunubi maring pira-pira dosa. Nah, nek ternyata mboten napa mboten wonten perkawis niku tapi kok tasih abot ngaten. Niku nggih berusaha ditambahi amalipun kanthi nglampahi perkawis-perkawis sing saged nglebur dosa. Nah kados wau ba'da adzan. Ba'da adzan niku mboten ming Allahumma rabb hadhihi da'wat tamah. Nah niku dipun dawuhake sak sawise adzan ngaten terus maos raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Terus sholawat Ibrahimiyah nembe donga ba'da adzan nembe terus bar niku donga ngala masyita ngoten. Dadi awali raditu billah terus sholawat Ibrahimiyah. Kesuwen nggih ngenteni adzane mau suwi. Padahal nggih adzan mau ming pinten menit? Wonten 5 menit. Nah, niku nek ngenteni adzan niku suwene pol. Tapi nek buka TikTok mun setengah jam niku sekedap mawon. Oh nembe sekedap niku adzan mau dereng mboten 5 menit niku rasane pun dangu ngono kesuwen adzane ngoten. Lah niku termasuk nggih batine kita niku sing perlu dikoreksi melih. Ngono. Nah perkawis-perkawis sing nglebur dhateng pinten-pinten dosa. Fa inna dzunuba mongko pira setuhune pira-pira dosa iku idza kufirat arikalane den lebur wis den lebur apa dzunub anil abdi saking kawula faqat tahurat mongko teman-teman suci bersih apa dzatuhu dzate abad. Nah nalika dosane niku pun lebur niku awake dzate niku pun bersih. Nah, nek awak niku nggih zahir mawon bersih kanthi siram adus tapi nek dzat niku sing sak batine wa mabaki lan ora isih lahakat wedatihi apa maniun perkara kang nyegah minal wukufi saking jumeneng baina yadai rabbiha ing dalem ngersane pangerane zat fitil kal mawaqibi ing dalem ngono kumpulan atau pantan asharifati kang mulya illa adamul kismati kejaba ora anane dunduman. Dadi nek wau ma'asil batinah pun boten wonten. Mpun nglampahi perkawis-perkawis sing saged nglebur dosa. Ngaten. Niku mpun awake dzate abet niku mpun bersih. Nek mpun bersih niku sak jatose mpun boten wonten manik perkawis sing mencegah untuk wukuf wonten ngersanipun Gusti Allah. Aturane nggih jumeneng ibadah dalu sampun enteng. Fitil kal mawaqib asyarifah. Tapi kok ternyata tasih abot diteliti niku illa adamul kismah. Sebagiane nggih mungkin memang mboten jatahi niku.
Jatahe mboten tangi wengi, ngaten keranten nek tangi wengi mangke siange ngantuk. Padahal siange duwe tugas mulah ngaji. Memang jatahe saking Gusti Allah niku ken mulah ngaji. Ngaten mulah ngaji ben mboten ngantuk. Dalune kalih Gusti Allah mboten dibagi jumeneng ibadah wengi. Niki bagiane jalure pahala, ganjaran, mulyane makom niku lewat ngaos, lewat lintune. Illa adamul kismah ngaten. Dadi husnudzon mawon kali Gusti Allah nek kula jenengan abot tangi bengi. Mungkin iki bagiane kita memang kon ora tangi bengi, awan kon mulang ngaji, badha subuh mulang ngaji. Lah nek bengi tangi jam 2 mungkin badha subuh pun ngantuk ngoten niku. Kon husnudzon kali Gusti Allah ngoten. Nggih tetep berusaha ngoten. Wa kana lan ana sapa sayyidi Afdoluddin rahimallahu taala wa nafa'ana bi barokatihi. Idza wajada ari kalian nemu sapa sayyidi fi qalbihi ing dalem atine sayyidi sayan ing suwi-suwi minal amrodi saking pira-pira penyakit al batinati yatruku mongko ninggal sapa sayyidi qiyamal lail. Niki wis kelas wali nek ngraos menemukan ada penyakit teng batine, mungkin saking wauria, kibir, ada ngaten niku terus yatruku qiyamal lail, mboten wantun dalu jumeneng ngibadah. Wa yaqulu lan ngendika sapa sayyidi astahi isin sapa ingsun an aqifa ing yen to jumeneng sapa ingsun bidati kelawan dat ingsun al mutalat tokhoti kang gupak bil qadari kelawan reget bain asfiya illahi ing dalem piro-piro pilihane Gusti Allah niku. Dadi ngraos isin merasa dirine kotor glopot kalih kotoran-kotoran, padahal nggih niku wis mungkin bagi dia wis termasuk napa penyakit ati, maasil ati ning kados kula jenengan mungkin tasih biasa, tasih istimewa ngeten. Tapi piyambake sudah merasa niku penyakit ati isin mboten kendel mboten ngibadah dalu merga isin tengah jenge Gusti Allah, tengersane Gusti Allah kok raose niki awake kotor, tasih wonten penyakit. Ngeten. Lan niku nggih memang wis saged bersih temenan ngaten. Wa kana lan ana sapa ba'du sebagiane ulama iku idzana ma'arikalane sare sapa ba'duhum ngan huduril mauqibi ninggal saking hadir kumpulan al ilahi kang bangsa pangeran nggih kumpulan wong-wong sing do bengi gayane ibadah fi lailatin ing dalem suci wengi minalayali saking pira-pira wengi yaqulu moko ngendika sapa ba'duhum lakal fadlu ya Rabb alladzi lam tukif hadhihi datal najisah al qadirota laka iku kagungan panjenengan al fadlu utai keutamaan ya Rob alladzi dat lam tukif kang ora ngandekake panjenengan hadhihi data ing ikilah dat an najisata kang najis al qadirota kang reget baina ahli hadratika ing dalem antarane ahline napa makrifat ahli hadroh niku wong sing selalu eling maring panjenengan at-tahirina kang suci-suci al-mutahharina kang den suciake. Ya itu niku merasa ketika sesuatu malam boten saged jumeneng ibadah turune amblek ngaten. Niku nggih justru iki mungkin ngaten lakal fadlu ya Rabb alladzi lam tukif hadidatan najisah. Merasa niku mboten ditangekake kali Gusti Allah keranten napa zat iki sekotor najis qadhirah ngaten reget. Dadi mboten ken tangi ken kumpul kalih ahli-ahline Gusti Allah sing tahirin mutahharin ngaten sing do suci-suci iki lagi kotor. Nah mungkin nek kula jenengan kok angel temen mungkin kotor terus, najis terus. Ngoten. Wa hadza utawi iki pengendikan wa ingkana lan senajan ana iku fihi ing dalem hadza apa khairun kebagusan kasirun kang akeh min
min nafsi saking arai hadem ngajurake atau ngremukake nafas napa awa-awaan fayam bagi mongko prayoga lil abdi kaduwe kawula apa ayandama yen to getun sapa abet wayah zanalan susah sapa abet nganfawati hadhihi saking keputan bagiane abet minal wukufi saking jumeneng bainayati rabbi taala fitil kalmawakibi ing dalam mengkono rombongan asyirwati kang mulya wakta tafarrukil honaimi ing dalam wektune bagi piro-piro jarahan fa'lam dalika ya akhi. Nah niku senajan napa seolah mungkin memang boten dikersakake kali Gusti Allah boten tangi wengi keranten awake lagi kotor ngeten lagi kotor nggih akeh pikiran akeh kebutuhan teng ati mikir piye carane ngakali kancane kan maker ngeten piye carane niki men dan lain sebagainya ngeten akhirnya boten tangi wengi terus nggih nderek niki mungkin niki memang ora ditangakake kali Gusti Allah keranten awak niki segreget. Nah niku senajan nggih teng mriku khairun kasirun min jihatin min nafsi artine kita niku merasa dirinya sedang kotor sing mangke supados kita merasa kudu dibersihi. Oh winginane duwe angen-angen niki. Winginane duwe kepikiran ngaten niki berarti niku ndadekake perkawis elek. Perkawis elek umpane mireng rencange terus ganti mobil. Oh, mobil anyar ya. Mecicil ngaten niku. Padahal niate guyon, kok ndalune mboten saged tangi wengi. Akhire mungkin winginane guyonane niku ngaten ngaloki kancane niku senajan mobil ganti ya nyicil padane. Lah niku hadmin nafsi. Oh iku barang elek. Sing boten prayogi diterusake mangke-mangkene kudu boten. Nah niku kan kesaenan teng mriku. Senajan ngaten ning prayogi niku getun. Getun kok boten tangi wengi, susah. Keranten apa kelangan bagian wukuh baina yadi rabbihi. Ngaten. Nah niku susah kok boten saged napa hadir ngono nderek hadir wonten ing grombolan sing mulya nalika Gusti Allah niku bagi-bagi ghanimah jarahan perang ngaten jarahan niku rahmate Gusti Allah. Mulai secara logika ngaten kadang niku wong awam niku perlu diwehi secara logika kenging napa ndalu niku kok nek nyuwun kados gampil diijabahi. Secara logikane kan sing njaluk niku sithik. Sing nyuwun niku sithik otomatis nggih mestine kados teng pemerintah sing ngejokake proposal wing sekedhik mestine nggih gampang caire. Tapi nek kabeh ngejoki proposal niku nggih ora cair-cair. Ngoten niku umpamane titip DPR, titip wakil bupatine umpamane. Lah semanten ugi cara logika niku umpamane niku kadang wong awam perlu logika sing nyuwun ming sekedhik dadi gampang diparingi ngoten keranten napa nggih sakjane tetep walaupun nyuwun kabeh ngoten no dawe walau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ngoten niku do kumpul tenggen panggonan njaluk kabeh dateng Gusti Allah mampu maringi kabeh niku ming kurange saking napa dimiliki Gusti Allah kados jarum dicemplungake teng banyune segara. Banyune segara niku ibarate kekayaane Allah sing pun diparingake kawulane Allah kabeh sing do njaluk diparingi niku kados banyu sing nempel teng jarum wau. Ning nggih niku perlu di napa kadang wong awam masyarakat awam niku secara logika ngoten menate kula ditangleti niku wonten suatu kampung niku masjide sugih ngoten masjide sugih kasih niku nganti ratusan juta bahkan mencapai setengah M kasih ning kegiatan boten wonten rejeban boten nate muludan boten nate bangun nggih boten nate akhir wonten
bahkan niku kepala dusune pas wonten pertemuan niku tanglet napa niki merga masyarakat pun do infak do sedekah teng masjid keranten teng masjid niku duite ditampung mawon ditabung mboten digunakake terus niku dereng diganti kalih Gusti Allah dereng diganti kalih Gusti Allah karena belum digunakan ngoten lan niku nggih kula jawabi Gusti Allah tidak semiskin itu jadi ibarate mpun do sedekah dereng digunakake terus Gusti Allah mboten ganti dereng ganti mboten wong sing mboten sedekah mawon kalih Gusti Allah diparingi napa melih mpun sedekah ngoten ya niki nggih pelajaran Qiyamul Lail pun rampung satrasipun niku bab salat jamaah nah niku nggih alhamdulillah kita niku diparingi rezeki dening Gusti Allah wonten santri setunggal kalih niku nggih mulai dawuh guru kula Abah Taifun niku wis ana santri pira wae diopeni ngoten minimal niku nggo kanca sira mutolaah ngaji nek mboten wonten santri kan ajeng buka alfiyah jenengan mutolaah alfiyah boten Jawarul Maknun boten tapi wonten santri akhirnya mulang niku mutolaah nggo kanca mutolaah kanca jamaah nah niku nah kita nggih wonten setunggal kalih bahkan nganti ratusan nah niku nggih wis fadl kabir kanugrahan agung saking Allah minimal niku wis njaga ilmune kita njaga ngibadahi kita sing pokok niku salat jamaah insyaallah duka wulan kapan niki keranten niki pun penutupan teng tahun niki mangke ketemune malih biasane niku bar napa halal bihalal pusat nggih nah niku duka wulan kapan boten sanes selama kawula nderekaken tentu kemawon kathah kekirangan kirang legani dhateng panjenengan sedaya boten sanes nggih nyuwun agunging pangapunten doa restu panjenengan sedaya husipun kawula nggih mugi-mugi paringi panjang umur sehat saged paringi enteng nderek hikmah wonten P4SK niki nggih jare abot paumpun cuaca udan nek teng mriki nggih boten ratus mriko teng mriko udan pun asrep niku kula kelingan Mbah Haji Komarudin niku nek udan pidato niku UDKP udan deres kelon penak ngaten niku nggih pingine ngaten niku tapi niki pas setupon wonten jadwal tebih malih tak tingali teng Google 70 kilo lha niki meh dugi Magelang niki nek teng Magelang meh sami tapi bismillah alhamdulillah sinoso alhamdulillah nggih rencang-rencang biasane pun siap jam 09.00 niku nggih wau dereng supire nggih dilalah wonten alangan mboten tepat jam 08.30 siap nah sepindah malih nggih doa restu panjenengan sedaya kawula kagungan momongan nggih mugi saged istiqomah anggenipun momong lari-lari hikmah teng P4SK nggih saged istiqomah mekaten kirang langkungipun nyuwun ageng papunten akhir kalam wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.